sampeyan wau kenging napa to, Den? Aku penak-penak. Naripun ndara ngatos rubuh mboten enget Purwadasina. Ae, ndara. Kula aturi enget nggih, Den. Ae, apa? Asu. Ki sapa iki, Mam? Ha napa nangis kok lambe diurak-arik? Ki pancen ora genah. Ya, kowe peduli apa? Aku nangis kok lambeku mbok ora arek. Ki anggepmu. Oh, alah Semar. Wong ora patek awas. Nang apes parane. Aku mbok kabruhi napa? Kowe mau ngora arek lambeku. Sing ora arek sapa? Aku nangis lambeku mbok ora arek. Gila. Sing ora arek kowe iki lho. Sapa mau sing ora arek lambeku? Aku sing ora arek. Arek apa? Lek kowe ya wis. Karo Petruk turun moril. Sampeyan kenging napa ta, Den? Wah, Semar. Ampek dadaku semerpet panduluku. Coba sak kiwa tengene kene golek ana. Kok menawa jenenge gaman sing tumiba. Golek ana. Petruk apa kare karo Bagong ngono. Sing cedhake tibane ki apa? Niki lho Ndara, niki enten gaman Nyolowadi. Niki lho, kok ngeten iki lho. Wah. Ki Candrasa. Nggih. Gaman apa ki Dan Dursasana iki. Jarak perkara karo aku. Kados pripun, Den? Petruk ampek dadaku. Delok niki yo kene. Ningali nun sewu. Alah, cekok, Den. Nggih, mriki rada pesok. Niku sesuk gawa teng bengkel ngentengke. Kenteng magic. Magic lah witikno. Lho, dadane ndaraku gosong tenan iki lho. Kene iki lega. Bener Bagong kudu dipulihke. Lha mulihke pripun? Ampek aku kan kepenak. Ampek aku sesek. Carane golek watu sing gedhe apa gaman apa geger kuwi gepuk ana. Mengke nek sakit sing lara pe aku ora sawang sulan. Gom. Golek watu kok. Watu apa? Ndak golek kono. Ku mulihke iku lho, gendara kuwi. Debok iki lho, Mbak. Debok iki lho. Omongan kok ora. Mbok kowe golek dhewe sing kira-kira kuat nggo mulihke jajane ndara ki apa ndak kongkonan. Nggih kanca rombongan siji kowe iki dan nyilakani. Kula niki manggihke dangkel wit melanding. Pripun? Sakarmu antep apa? Wah, antep niki. Wis kakendang. Tiba nang geger kuwi iki. Supaya dadaku ben maju ampek aku ben kepenak. Lah. Jane nek umume nek kowe karo aku ora diurut. Lah ngurut ndara Werkudara tangane sapa sing kuat? Lah mulane kuwi. Rasa dadak grenengan ndang tindakno. Nggih. Lah mengke tandane nek pun pulih pun kepenak, yen aku wis gereng wis.
Nek nan pun gereng wis. Empun. Iya. Kok pangan ngrungokke ya. Engko nek ndara wis gereng aku kandhane wis ngono. Oh iya iya. Nek ngono iso aku. Nah ngono lho. Wis logo kaya aneh men aku. Kurang banter, Nun. Kurang banter. Mengke lara. Cangkemmu lara ya, Ben. Pripun? Kurang seru. Lah. Ya. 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 Pripun? Durung. Lah. Piye kok? Durung. Engko nek aku ora ngerti. Ya. Ya. Ya kok. Diomonge urung kok. Padahal wis ra ketara. Nah, topan. Jadi sithik kas yo. Yo. Mulih ki kok. Ah. Iya. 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 Ya kok. Urung. Hah? Urung. Yo, kalah. Kok lah diomongi urung. Modian aku. Oh, sampeyan niku. Kena aku sing gereng. Nekat kepuki. Kong. Sik tak gek perlu. Rene. Karepmu ki piye? Lah, Mas. Ndara wis gereng kok kowe meneng bae. Lah aku ora krungu. Hiburan rombokane kok budek. Jampeng delalah. Pripun, Den? Yo. Penak ambek aku. Pak jangkai dhewe. Ora bakal mundur nanti Dursasana. Bagus. Hei! Ah! Modiar jebulane kuwi diurip. Wah, Dursasana. Wong jiring getih wedi mati. Nibake gaman ora wani ngetokake nyododo ndidodo. Kowe ngrimpekake. Wah, haha. Yo, aku ngakoni yen pancen kuwi cik diayomi dening dewa. Ora Barat dina iki kanggo nemtokake aku apa kowe iso mati. Kowe cilik mula aku karo kowe wong tansah padudon ora tau rukun, ora tau manunggal. Kamu ora-orane yen aku bakal mundur jangka. Bagus. Ayo nono, kridhaku. Besok wani saiki wani. Ilang nyawamu serampat pecah dasmu.
Tiban pusakaku Kyai Barlo jebol dadamu kowe. Hati-hati. Brodol wadukmu, candasmu. Wah. Yo, miris ya sing gawe Sang Dursasana. Dupi muat tandang Kridanira Sang Werkudara ngebahaken Gadanira mobat mabit kaya talining gajah upaya mengsah. Tinggal gelanggang colong playu Sang Dursasana nyaketi lepen ai kali ingkang winahtan kali cing-cing guling ya kali kelawing. Wiwit mangkono Sang Dursasana kabujung dening Sang Werkudara cumemplung dening kali cing-cing guling. Woi! Cirik getih wedi mati Dursasana. Mentasok kadang atiku. Ayo nyemplung yen kowe wani. Kowe biyen tau nyemplung segara. Kowe golek ngelmu. Ora wangi kowe silem ning segara. Mongso arep nyemplungi kali cing-cing guling kok ora wani. Ayo. Oya anakku. Wah, aja minggat.
sampean. Wah, sumbari Dursasana dianggep aku nyemplung kali ora wani. Nak nyemplung segara mang cemplungi. Kali pundi mawon mang cemplungi. Nek perlu kali Ciliwung cemplungi ora apa-apa. Ning niki ampun. Ampun. Sababe apa? Sampeyan kelingan mboten? Pandhawa Kurawa bareng-bareng dhisik-dhisikane gawe kali. Rikala semanten Kurawa gawe kali dadi ngene iki kali Cengceng Guling. Sing ngrewangi niki sinten? Sing ngrewangi Bagsari Dedemit Baju Barat. Dalane Betari Premuni balane Bathara Kala. Pandhawa gawe kali Serayu. Gitu, kali Serayu sampeyan direwangi kali Bathara Ranggana diwani ngurang. Direwangi Batari Ranggini, nggih Batari Urangayu. Dadi kali Serayu niku. Lah, milanipun Gus, kali Cengceng Guling niki pun nguntang-untang. Mpun nyumbari nek sampeyan nyemplung enten kali Cengceng Guling. Sampeyan bakal ilang kajayan sampeyan. Ngaten. Jalaran kali niki biyen sing ngrewangi gawe iki bangsane lembut. Beda kali Serayu. Sing gawe para satriya direwangi ngetohake jiwa kasatriyan. Nganti sangka tresnane dewaning kali. Bathara Ranggana kanjen Dewi Aranggini nggih Dewi Urangayu. Ngrewang-rewangi karo sampeyan. Terus anak sampean Swarga Antasena nika. Nggih mboten? Iya lah nggih, mundur mawon. Nek gelem mentas tandangi, nek ora mentas jemput. Aja gagak suarane wong edan. Nggih, mundur. Nggih, lho. Ayo saiki sing jirih Dursasana apa Werkudara. Nyatane kowe nyemplung kali Cengceng Guling ora wani. Jebolane kowe wau jirih getih. Werkudara kuwi anake wong goblok. Anake wong bodho. Anak-anak ya kaya kowe wong dosa. Werkudara kuwi anake Man Pandhu Tengeng. Werkudara kuwi anake Man Pandhu Tengeng. Ayo, nyatane wedi karo aku. Maju mrene lho. Werkudara anake wong Tengeng, anake wong Tengeng, anake wong Tengeng. Tengeng. Cendol dawet, cendol dawet. Cakeme. Kae apa ya? Cendol dawet cendol das. Lho, aku ki meh nggayengke ngono lho. Kae Dursasana madani Werkudara. Lah sing diwadani Suwardi Sinuwun Prabu Pandhu rak nuwun sewu kak rada mengleng ngono wae. Rada tengeng. Heeh. Cangkeme lha mulane kuwi. Yo kok dikaki. Werkudara anake wong Tengeng. Werkudara anake wong Tengeng. Anake wong Tengeng. Cendol dawet, cendol dawet, cendol dawet, cendol dawet, cendol dawet. Wong edan. Ayo, Werkudara ya anakku.
Werkudara anake wong tenging, anake Man Pandu tenging. Werkudara anake wong tenging, Dursasana anake wong picek. Ayo anake wong picek. Arep apa kowe? Ngrasane wong sing ora enek. Sing eneng bae, ngono. Aja ngampyak awur-awur. Lah kok kowe melu cerewet, coben. Prabu Pandu ya klebu momong aku. Piye ya bosku. Ora trima aku mbok elek-elek. Kowe gelem cendol dawet. Ya ora kono. Ayo muni meneh. Ah! Wah, wong edan. Ayo mentok mentaso. Suwek cangkemmu kowe. Ora rasane sing wis ora eneng. Anake lanang bae. Ayo waten ana poyok ana. Arep. Iki kok yo meropok. Ya, titen ana kowe. Wis kok. Ini tak sikorong ini kita kapok. Dua. Wah, biar ini. Supaya kaya jek lunyu. Wah, ya Allah. Pedut Petro ngising. Lah dan ngantek sak tromos. Apa iki mau? Aduh. Wong edan. Nyang rai kabeh. Parat.